brase utak wadahe bocor ana arek wedok ayu atik dandanane menor bareng tak jidheki dadak arek error pungkasane pikir aku sing kopior sayang wong ayu sayang saben dino aku tansah kelingan dalu ora bisa gawe jamu prawan kene lemu-lemu apa sih pinara ingkang sekeca mirengaken kidung
nek kepingin urip sing mulya kudu sregep ambut pertumbuhan penduduk semakin padat, saingan hidup semakin mulane kita ojo patah semangat nyambut gawe sing sarana ikhlas lan sumambahe derek kita sedaya jaler lan estri hanem lantung mumpung isih manggenten alam donya ayo belajar ngaji mung kowe aku mula sak wayah dulur bakal ana timbalan mula sampean kabeh gak kena wakilan timbalane Gusti Kang Maha Suci gelem gak gelem kudu nekani sandang penganggone diganti putih ana kuburan kano rewang mumpung isih sehat awake limang waktu dilakoni apik nang monggo kanan kiri ayo mas jula-juli dangdut gak peduli ditonton camat bupati nek krungu jula-juli pemanen dangdut mesti kudu joget jajal nek gak percaya munggah tak podo gendeng ya ambek aku ayo regane pancen larang aku duwe siji tak eman-eman karo bojoku disayang-sayang sebab manuk
sembarangan tak rewangi sepeda motoran sampai tiba no pinggir dalan tapi untungnya aku helman saiki aku terus gawe helm jare bojoku cek tambah serem bojoku tambah suwe tambah ngalem mergo helmku warnane ireng saiki helmku tak cet coklat jare bojoku cek tambah hebat helmku ketatap lawang saiki helmku bojoke belang namung semanten hitungan kula sae lan boten borong keros merah putih berkibar udara sekali merdeka tetap merdeka langsung canting jole man paman wong bedang kepangkalan kale potong wote potong wote potong wote ta senggo potong atine dari mana aduh enak erek walang kekek menclok ning tembok mabur maneh menclok ning kali aja ngenyek lho Mas karo wong wedok nek ditinggal lunga so tengah mati ae ta oyo aoyo ae ae oae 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 ae ao ao ae ae ao iyo iya iya yo ao ae ya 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 bah se nabrak-nabrak tebu wong-wong enak-enak nyanyi enak nembang moro-moro teko mbesosol kon nyenggaki yo nyenggaki dikandani perembak-perembek apa dikandani perembak-perembek potonganmu koyo sapi puan lah kena didol susune lah terus lah kon didol apane atimbang kon opo aku kaya pedet lho opo ya aku koyo pedet gak kualik ta lah apa kon niku wis potonganmu gak bejaji oh iku lho oh iku lho jarene duwe sapi lho termasuk sapi membawa berkah berkah ya apa ngomongno sapi wis dikencengi langsung dituku meneh meneh digawe korban kon ora cocok kon ya aku iki mang nyanyi lagu lawas lagu ciptaane Waljinga Waljina kok Waljinga diganti ya diganti kakek mungkin biyen yo Waljina rek goblok karo iso lah yo lagune Waljina sing diarani walang kekek aku kurang yo kon nyenggaki yo nyenggaki tapi cocokno larase suaramu iki mah gak cocok sing bener ya apa ngono lho takono nang aku sing bener ya apa sing bener ya apa ngene iya iyo
Ngono. Ya iya yo. Ah. Ngarepe anak kok mburine nglokor ya. Ya iyo iya iyo. Ya iya yo. Alah. Goblok. Ngene lho, rungokno. Ya iyo iya iyo. Abang maneh ora lunturo. Wong sing ijo malihe pote bujang maneh lho Mas ora ngluyuro wong sing duwe bojo gak tau mule ae awae ba o yo awiyo ae awae wae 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 ae ao ao ae ae ao iyo iya iya iyo ao ae awas Ya iya yo. ngene iki mentolo kudu nabuk kon temen Manggo kono enak lho, Riz. Tak jajale kok kene. nok kene kurang enak bene nok kono iso enak cok ya iya iya bagus sip bagus cocok sip ya ngono Ya iya. tiba nok kono cocok dadane tengah Riz. isore mik iso nglembreh Sing salah duduk suaraku. Riz. sing salah sapa Sing salah miki iki wis rusak paling Riz. kok iso mik bolono rusak wong mik enake ngene digawe ngomong Iki salahne Budi Wijaya kan THC. THC audio Sing duwe Arif. iya Arif iki gak gelem bandani iki wis rusak duduk suaraku. mik enake ngene kok jaremu rusak sing bobrok ku suaramu cok Sing gak enak suara. Iya, lho. Kok meruh kan. kok iso kemeroh lho dasar keporo nyota jane gak enak suaramu ku mlebu Gak enak. nguruson kok nyambut gawe Kale melok. gak oleh Melok taris. mlebu Kale. dagelane Budi Wijaya ku akeh olah apa potongan nyongek ditokno iki Kawe kakimu. potonganmu lho nyongek besungi Ngerono aku elek kok. iya tuh dasar kepala nyota jare kon elek Kon termasuk kurang paham. kok iso kurang paham Kon ngelokno aku elek padahal lu kene iki wong kene iki ro aku iya kabeh. ibaratnya dulur karo kon Ro kabeh lek aku iki ayo coba takokno saksine wong kene kabeh. lho kon gak isin kon nek dijawab Apa wong gak muda kok isin? temen takon Lah lha apa? tak takon lho ya Takokno. bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, adik-adik sedaya nggih. Sampeyan jawab sing sportif lan serentak lan kompak. Ucok niki ganteng napa elek? Lah, Kerungu kupingmu gak isin kon delek wis kaya ngono. gak ngono le. Kon niku kupingmu mbok delendi kon niku. Wong kene Kuping iki tak gedhe kon. kabeh. Kon kurang tengen takon ngono mau. Takon sing sebelah kono. Oh, aku takon kecepatan kurang kalem. Kurang kalem, wong gak paham. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedaya nggih. Jenengan jawab, ucok niki ganteng napa elek? Lho, Lah, iku lak pendukung tak takok dhewe. oh, kon kurang lega. Takono dhewe. Jawab kabeh. Kula niki ganteng tak elek. Nah, Alhamdulillahirabbil alamin. Lho wong jane disponsori pur iki lho, ngelokno aku elek. wes mlebu. Kale melok. Melok tak lolon slop. Oh. Bongkoh kon. Bongkoh nyonyor kon. Nguruson-ngurusone wong nyambut gawe. Iya iyo. Surabaya kampung Kedurus kaliana santer banyune kabeh wong tuwa loncat pitutur bagus supaya anak bener lakune
hae metu awas kon. Wong dipenging nyenggake kok iso jeblakra jebul-jebul tok gone. Lho, kate nang ndi iku? Alah. Suarane iso gak karo-karo. Lho, kok kate nang ndi, Cok? Lho. Kok dibedel nyonyor kon? Suaramu lho gak cocok-cocokno sik. Lho. Kok kate nang ndi kon iku? Lek kon malah tak kon mlebu lapo kon nglonyor-nglonyor nang gone ngarepe Bapak panitia staf kabeh iku. Lho. Sopo Cok iku, Cok? Lho kon iku bebekmu ta? Kate kok jak nang ndi iku lho. Kon kate nang ndi lho, Cok? Arek gending teko bobotan ya Cok iki. Oh dibenge melok dadak tutuk-tutuk. Wah yo kon kate nang ndi ku? Alah. Kepethuk sapa iku? Iso persis bakul rosokan. Sapa, Cok? Kok guyang-guyu pergi sapa iku kancamu ta? Oh, mulane padha kuculuke. Lho, iku kuculuk ta gak? Oh. Sing kuculuk aku kok. Bener. Alah mlaku metang-meteng. Iya. Wes. Suarane sok gak karon blakrak. Iki mah termasuk nyanyi. Mulane seniman iku angel, seni iku angel. Mulane kudu belajar olah vokal, dicocok ambek nada ambek gamelan. Wingi cocok saiki berubah diganti paling. Yo gak iso laras kok diganti. Bengi iki Budi Wijaya hadir utawa main nggo desa Sumber Seneng. Kok Sumber Seneng iki lho. Desa apa? Sumber Suka. Suka iku lak seneng sih. Ati Sumber Seneng. Yo wong kene mulai delak seneng kabeh wong Sumber Suka. Sumber Suka termasuk Sumber Seneng. Luwe-luwe seneng amal, seneng sedekah. Lah, dibuktikan pada malam hari ini. Nanggap lodruk Budi Wijaya. Iya. Masalah kerombongane kurang ngombo wis. Kok kurang ngombo wong kerombongan jembare kaya ngono kurang ngombo iki lho. Warek wedok-wedok teko dhisik oleh nggon. Barang aku teko pelulat njupukno terpale sowe. Ya gak ngono, Cok. Barang ngono wis iku lak embong. Kene ana bobolane. Aku pengen ndekek tas yo sepeda motor riwi aku wedi keplindes. Ya cek nang bongko kon. Kon seneng lah aku bongko. Ya seneng. Bongko iku enak, Cok. Sapa? Enak wong mati ku enak. Enak. Iya. Beras teko dhewe. Gula yo teko. Lha iku lak innalillahi goblok. Lah yo mlaku yo diterno lho. Lho Pak De napa Pak De? Lho, sapine payu maneh. Sapine gara-gara kon ngelokno aku kaya sapi wong seneng. Seneng sih wong lan ndelok aku kaya pedet. Iya. Kon anak-anakane. Iya. Mulane kate dituku wong-wong. Mulane sapine wong Sumber Suka iki lak kabeh kaya aku kabeh. Iya. Lah apa sih, Cok? Hah? Kon sida ta, Mbak? Ya sik ta lah. Padhe sampean mah gak nggo wewang ah. Lek gak kon iku dikai ati gero rempel ya kon iku. Wis dikai iku bersyukur kok. Ora kok maksudku ngono bae nonton akeh wangi kok. Mulai jek ana ewangi wis tuwa ngono maksudku. Oh, bene kate nyawer maneh. Lho ya monggo lek nyawer monggo wis aku gak nolak. Leh, seniman ngomong ngono ku tabu lho. Tabu, saru, njaluk saweran gak oleh. Saru gak oleh. Umpama disawer is. Ya alhamdulillah. Oh, kere kon. Sida ta kon? Lho ya sida ris. Lho, objekan wingi ku sida melok kon. Sida melok aku. Temen kon? Melok. Tapi ono syarate, Cok. Syarate apa ris? Nah, lho sik kate nyawer ku. Bakul kacang. Kate nyawer iku. Oh, gak. Kate marani bebekmu. Iya. Ayo. Objekan iki sida apa gak? Sida. Syarate apa? Ono danae. Danae termasuk tanggapane. Pira ris? Kan oleh job-joban tim-timan. Lah ya pira, Dik? Kan kepengin ro. Ro pira? Danae 20 juta. 20 juta. Iya. Aku melok ris. Melok? Heeh. Potonganmu nyongek ngono melok. Lha apa potong aku? Oh,
Masalah pride gak dadi masalah. Pride. Fisik gak dadi masalah. Sing penting giat semangat. Terus wawasane cerdas. Wawasane cerdas Iya. luas. Ya. Nah, iki acara tim-timan. Iya apa? Lah sing dijaluk Yang dijaluk ceritane. ekstrae Ekstra. Pangeran Diponegoro. Oh, apik Ris iku Ris, aku melok Ris. Melok kon. Heeh. Temen kon. Terus sing dadi pangeran di Monogoro Ris. Lho, Pangeran Diponegoro dasar wonge bagus, gede dhuwur, wicaksana. Ganteng. Sapa Ris? Ya sing paling pas aku. Awakmu. Lah terus aku melok dadi apa Ris? Lah Pangeran Diponegoro nek ape perang nang ndi iku duwe kendaraan. Kendaraan truk. Lah apa truk Mobil. Lah apa jaman semono ono truk ono mobil. Lah apa kendaraane? Jaran, arupa jaran. Oh, jaran. Nah. Awakmu pangeran Pangeran Diponegoro. Diponegoro. Lah jarane sapa Ris? Ya awakmu sih, Cok. Liyane apa Ris aja aku mbok dadekno jaran. Lho, kon gelem apa gak? Gelem, Iku Ris, danae ya. gede. Dadi jaran Ris. 20 juta, sing 5 juta aku, sing 15 jarane. 5 jutane jarane. Gelem aku ya. 15 jutane jarane, sing 5 juta Pangeran Diponegoro. Ayo aku melok. Ono alate. Alate endi? Tak jokono ya. Iya. Terima dadi jaran tek bayaran 15 juta. Masalah enak rek. Meneng ae dadi jaran oleh bayaran. iki alate wis dadi jaran wis. Iya. Pinter rek Aris rek. Iya. Riz. Goblok kok tarik temen ayo melen jare. Ya apa rek dadi jaran. Dadi jaran ya dipasang sing apik. Oh, iya. Lah yo ngene iki. Oh, kambingmu pur. Le. Aduh. Dadi jaran takon pulau suara Riz, mau dadi jarane angeling glani. Aduh. Aduh kayak dadi jaran angeling glani. Kenapa namane lu? Kelindingane cek gak ilang. Pur kon tak tonyo lho kon. Ini kan persis jaran aku jan. Terus ya apa iki? Ojo. Lah jaran iku ya apa? Ngene jarane. Dadi jaran ya sono. Iki pecut terus jarane diapakno Riz. Diapakno. Lah kok ora ngomong nontok kono. Jarane diapakno. Ayo. Oh tumpakane Pangeran Diponegoro. Wah senenge rek aku dadi jaran rek. Aku Pangeran Diponegoro. Iya, Pangeran Diponegoro. Perjuangan Riz ya. Iya lho. Iya. Pangeran Diponegoro budal perang numpak jaran. Iya. Aduh, Lah kok kon geblak. kon gak kondo-kondo. Gegerku sampe kretek. Le, ngomong oleh kate Sumbar ngono lho. Oh, numpak. Pangeran Diponegoro perang nang Batavia, Moso Londo numpak jaran. Iya. Aduh. Ayo, Ayo nanti. ayo. Ada hop. Hop. Nek dadi jaran kon pecute kon pedet loro goblok garisku cur. Ya ngono iku. Mecut ya mecut lah dikira-kira lah apa pecut sikilku mbok ajar. Lho ya ngono iku sih, Cok. Ngono iku. Pangeran Diponegoro budal perang numpak jaran. Ayo jaran. Ya. Ayo. Lah apa kok hobi ngono iku? Kon kepengin oleh dhuwit ta gak? Kepengin oleh duit tapi ya remek Riz. Lho kok iso remeh lho. Ayo. Dadi jaran sewenge petor aku. Kon iku jarane to. Jaran. Ya, Jaran Pangeran Diponegoro perang numpak. Jaran. Kok iso kembet? Jarane ganti Riz. Sopo tadi jar? Lho. Jarane luwe larang lho, Cok. Gak mau gak kepapar kalau larangnya aku njaluk ganti jarane. Golek liya. Sopo maneh iki? Ayo. Pangeran Diponegoro numpak jaran. Apa-apaan iki? Jaran. Gendeng. Jarane kon. Kok tak andakno mak kon kok. Jaran tak tumpaki jarane ditumpaki. Kaitane kok apa iki? Kon tak dadekno jaran kok. Ayo. Jaran niku pada umume. Ya apa? Jaran niku ana gentalone. Nek gak ate gendalo saiki. Gak ada ya. Sing penting numpake. Aku dadi apa? Jaran. Heh? Jaran ae dadi Arek ganteng ngene kon dadane jaran iki. sementara. Heh?
Sementara. Iki apa sih acara apa? Iku mang apa tim-timan. Ah, tim-timan ono tim-timan. Jaluk ekstra Pangeran Pangeran Diponegoro. Diponegoro. Lah pemerane loro. Pemerane loro. Pangeran Diponegoro. Lah, Pangeran Diponegoro ngalor ngidul kan nggawa kendaraan. Kendaraan. Arupa jaran. Jaran. Heeh. Gawe gojek ngono gak iso. Yo gojek opo yo ono gojek. Jarane Pangeran Diponegoro. Aku tadi bayarane piro? Eh, Lho bayarane akeh gede. 15 juta. 20 juta. 15 juta. 15 juta jarane. Lah apa gawe jaran iki ya apa? Jarane pura jaran terus ditumpaki ayo. Aku ya apa? Apa kaya jaran dilu. Nah. Dilo lah. Ah, jarane tumpaki. Jarane cuk nyerong opae. Aku kalau ya apa Dadi posisine? jaran kate ditumpaki siap jaran. Nah, ya jarane kate ditumpaki. Lele opo. Jaran kok atret iku ya apa sih? Jaran niku ya apa? Jaran iku ditumpaki maju lah apa mundur. Contohno. Kena contoh. Sik, Ya apa jarane ya apa? ngene lho. Ya apa jarane? Jaran iki. Lho ngene lho, sapa-sapa jaran Apa? ayo ngene iki ditumpaki. Iki ya? Iya. Le, kon kok Enak aja. lah apa kok jaran kon dodol. Jarane ya apa? Jarane ku ditumpaki lah apa kon dodol. Sampai kerih aku. Jarane ngene. Ngene lho carane dadi Terus jaran. diluk. Nah. Terus ditumpaki. Iya. Numpaki ya apa? Hah? Numpaki. Gulung-gulung nggo embong kono. Ya pedang kiri kok kene. Lho kene ta? Iya. Ngomong ta? Nah, Aduh. Ayo jalan. Hei. Kan mang gak gawe pempes aku nang. ayo jebul-jebul gak gawe pempers. Oh, jaran gak gawe pempers. Menen ben gawe ya. Lah apa Kan jaran? iki jaran lanang ta wedok? Lek kadang ya lanang, kadang wedok. Nek jaran lanang numpake teko sese tengen. Sesuk lek wedok Teko mburi. teko mburi. Heeh. Lah aku wedok ta lanang. Lah kon lanang ta wedok? Umpama aku lanang, Tak tumpaki teko pinggir. lek aku wedok, Teko mburi. teko wedok wis bapak jajal. Jajal tak. Ah. Tak jajal dadi jaran wedok. Pak ya. Ayo. Yo ngomong. Wes contone ngono ae. Oh, contone ngono lho. Ngono ta? Ngono iku. Iso. Bisa ayo. Hah? Jaran. Kon iki dadi jaran tak kate maling kon iki. Tenang ayo. Lanang ta wedok iki. Ayo. Oh, jarane ku Lah apa, Cok? nyentek. Lah wong jaran kon awok-awok teko mburi. Wah. Keri tak pikir ana larer tak golet ngene. Sing temen dadi jaran. Kandhane ta cone dadi jaran yo apa? Contono ono ta. Jaran iku ana macem-macem. Jaran Jek Joko, jaran wis duwe bojo, apa jaran duda. Niku sensus penduduk ta. Ana bedane. Ono bedane. Jarane Joko. Jaran nek Joko, suarane mek ngene lho. Iki Joko. Ono persis jaran nek ngono. Lah iya wong ancene. Iku nek Joko. Nek wis duwe bojo siji maneh. Ya apa? Tandane Wis duwe bojo. di bojo ya. Nek jaran duda siji maneh. Apa? Kan ngono iku jarane pilek. Jarane pilek ta. Wis kakean, gak iso muni bres maneh. Nek jaran Joko. Jaran Joko. Jaran Joko. Kalau Joko. Alah wis. Jaran Joko. Ayo, Sing rondo ngono gak ono ya? Ono. Ana kok. Oh, engko. Nek wedok nek jalan rondo gak ngono suarane. Ya apa? Iso aja ruti. Ayo, dadi jaran. Numpak ya. Jaran. Iya. Nduk, jarane kondodak. Sikile rematik. Ya Allah, jarane numpakku gampang. Ketoke, Cok. Nek tak rasa-rasakno sing cocok dadi jaran iki kon. Lah apa? Endi arek? Aku dadi jaran. Kon dadi jaran. Terus Nek masalah bayaran gede aku gak iri. Nah, Nek kon dadi jaran, PNKB gak apa-apa aku ngono 5% ae. sing cocok dadi jaran aku. Dadi kon. Terus karepmu. Saiki kan ono Diponegoro, Diponegoro. ono jaran, Jenderal Londo. Oh, tumpakane jaran kabeh. Lho ya iya. Oh, 15 juta ya. 15 juta juta. kanggo awakmu. Pangeran Diponegoro numpak jaran. Pangeran Diponegoro budal nang Batavia nyerang Londo. Ayo.
Jenderal mau berangkat melawan Diponegoro, numpak jaran. Numpak jaran. Asik. Pangeran Diponegoro budal perang numpak jaran. Numpak jaran, ayo. Jenderal kadang budal. Numpak jaran. Perang apa budal numpak jaran. Jenderal budal. Gak numpak-numpan. Gak numpak-numpan. Ayo legrek aku. Diponegoro ku jarane wis minggat. Lek jarane wis minggat goblok. Apik kon dadi jaran, Cok. Powon sih dari jaran tuh enak. Kon seneng. Aku gampang menggos adake. Lho, sing peran niku ya ngono. Iya tapi ya kebacut, Rak. Kaitan menggos sing penting bayarane 15 juta. Juta lho. Menggos 10 juta. Ambamu. Iya. Bisa Senin Kemis. Sayang. Lho, Bang, sayang. Aduh sayang. Aduh. Ya. Weh, apa? Jenderal numpak jaran. Wes gak jaran-jaran. Iki jarane gak apa-apa. Kok kocok kok. Lah aku kok dadi jaran iki. Apa iku jarane api iku? Oh iya. Pacarku goblok. Ya gak apa-apa titik lho, Cok, tak mangkring. Ayo. Numpak jaran iki numpak tekan ndi? Nek kon ya teko mburi. Lah lek kon. Nek iku jarane iki teko ngarep ae. Kok tak biacok cengelmu kon. Wah aku dulu numpak teko ngarep padha. Sayang. Sopo cok sopo? Sopo? Lu kan karo iki. Karo. Lu masa karo? Karo sopo iki? Karo aku yo anduk. Lah wong pacarku ngene lho. Iki pacare gak Lho ya kandhane. jawoni. Pacarku ditapuk lho. Ning adat ketimuran, Nah. sampean wong wedok, ucuk wong lanang. Terus? Iki pacar sampean, calon bojo sampean. Iya, Dik. Kok iso nang ngarepe arek sampean tapek Loh. koyo ngene? Gak oleh berarti. Gak cocok, Dik. Itu berarti istilahnya kita itu memberi contoh tidak baik untuk Iya, orang bener, lain. iya, Iya, iya. sing delok dipikir olo, Druk gak iso ngekeki contoh. Iya. Gak bisa Iki wong memberi lanang, contoh. kok iso sampean tapek koyo Lho ngene? iya Nah, Dek apa aja ya? ngudi Apa iya. boleh dilihat dari Iya. bapak-bapak panitia. Apa maneh? Warga Makanya iki lak kene. boleh-boleh lu budidaya muri gak genah. Iya, Wong jangan lanang pola. ku sing ngalus, Oh, khusus sampean jadi. tapek koyo ngene. Berarti kan gak benar. Gak bener. Lah, terus Ditapel yang koyo ngene. Gak oleh. Tanganmu tak ketok, tak geraji ngene. Lah lha apa kon ngandani aku plak-plak kon niku. Lho ini laris ya. Nyontoni tambah ngelaran Lah itu. iya. Napa gena-gena ngene? Lho, kayak aris Lah, lho. Nah, kok genah itu ibaratnya sebuah acting biar Nah. kelihatan iku ya apa. Lah kaya asli. Koyo-koyo kena. Tapi Tapi gak. Gak oh iya. Lho, kaya Oleh temen. apa kok tangi ngene? Lho, loro iku. Gak oleh ya. Gak oleh. Benar. Har aku. Kandhane ono rasa. Oh, Lus ngono ya. Lah apa kok ngene? Lho iya, iku loro. Gak oleh. Gena-gena. Har aku. Lah apa kok Lho. Jancuk kon ngene jak geger ta ya apa, Cuk? Pinjan-jalo plak-plak sesuk. Cok wong kuwi gak kupingku ae. Arek-arek kurang ajar kok. Seneng kok nek aku menderita. Seneng. Lho ya seneng bangga aku. Seneng arek-arek. Sayang, Iya, Dek. wes gak usah direken konco-konco Ojo, sampean iya. ini ki. Sampeyan Kita itu kan saling cinta. saling mencintai sehidup Ngono semati kan. ya, Dek. Padahal istilah dhuwur sampean delok tak aku ngomong sampe Lah, iya. jenjet-jenjet ngene. Iya boleh gak pas ya diumpama lho gak pas sak Berarti dudu jodohmu tok. Berarti dudu jodohmu. Dudu jodohmu Kan kan. gak pas kok. Kok gak pas iki? Sing pas apa? Lho, sing pas iki ya aku. Jajal. Lho, Lon. Lho, padha. Lho. Sekarang Sampai Loh, Oh, pas nek ngono pacarku gak bancaan rek karuan. Ya sampean iku yang ngono, Dik. Wong gak pas mbok tawa-tawa terus kaitan gak pas ya susu kok lak pas. goblok. Sayang, Iya, Dek. aku iku kangen karo sampean. Kangen. Terus, sampean iku kapan ngerabi aku? Nek gampang sampean nek kangen gambarku lak ono sing ngomah sampean. Loh, iku keliru. Lho gambar apa Sing itu? tak pasang iku gambare obat nyamuk kingkong kuwi lho. Loh. Dadi sampean burung kangen. Warung kangen. Lah aku kaya kingkong jarene. Iya. Keliru nek kon kaya kingkong. Kaya apa? Kok dongkali tikus kon. Wasu kon. Apa